gak ababmu balik. Ababmu balik. Iki mu bar tak ubah poso-poso lho. Ayo. Ayo bocah ganong. Sompret, sompret. Apa kok sompret-sompret? Tembange ngono kuwi. Bocah ganong iki ngono kuwi. Jengkelit. Ya ya. Benake sik. Ya. Ayo ya. Pae. Woi. Ya. Hoya. Pae. Hoya. Pae. Hoya. Ya. Wes, enek apa? Lah mbok parake rono. Enek apa? Lah aku pas iki go kene nek kono. Nek ngarepe bojone dalange deret dolanan. Mas Gareng, Mas Encek, Mbak. Salam. Iki apa jenenge? Ngiras pantes. Napa? Hadiah Doorpress utama. Enten doorpress ta. Diwaca sik kae dijaluk. Enten doorpress to. Iya, diundi dulu. Oke, Mbak Gentari sini ya. Sini. Mau tuh Asra. Oh, sepeda listrik. Aku sepeda listrik. Ora entuk kupon ya, Mas. Hadiah utama. Nah, buat hadiah hadir. Wah, monggo. Niki Pak Arjono. Oh, Oke. Nyuwun ngapunten nyuwun medali nggih Pak Uncet. Nggih, Pak Arjono. Nyuwun medali dumateng para warga RW 8. Nyuwun pangapunten nggih perhatian niki sing gadahi sing sami meteng sambat nggih dikebuk ping 3. Loh, enten napa, Pak? Enten napa, Pak? Aja tirun uncek sak gusi nggih. Alah mboten mungkin turun. Dikebuk ping 3 sambat. Nek putuku anakku lahir lanang tirono Pak lahir. Nggih. Nek lahir wedok tirono Mbak. Nggih. Alhamdulillah. Dumateng para sedaya. Mboten turun kula, Pak. Kok iso ora turun kowe? Aku ora urun nek turun. Oh iya, gawene ra karo kowe ya. Niki nglajengaken hadiah spesial saking panitia halal bihalal Kebon Sari nggih. Kalau wau siang sampun ada hadiah utama, ada kulkas, sepeda gunung, ada lemari es, ada sofa, ada magicom, ada kompor gas. Sakmenika hadiah spesial saking pinjanganipun Mas Mei Laksono nggih berupa sepeda listrik nggih. Awit saking dumateng para bapak ibu warga masyarakat RW 8 ingkang sampun beto undangan baik niku RT 1, 2, 3 dan 4 maupun perantauan monggo kupone dicepake mbok menawi panjenengan mengkeh dititipi warga ingkang mboten saged rawuh mengkeh diteliti nggih monggo padha merapat mengkeh nek panitia ngitung 3 kali mboten enten sing ngacung berarti hangus nggih. Hangus nggih. Niki kupone diundi dados tunggal. Nggih, diacat monggo dumateng Pak Arifin, Pak RT kupone dipun beto mriki niki sing ngundi nyuwun tulung nggih Pak Uncuk. Mas Uncuk sing beto. Nah, Mas Uncuk, ambil Mas Uncuk. Munggah kursi. Munggah kursi no. Jadi. Niki kali merem ya Pak Uncuk, ora kena milih. Pokoke siji sak kecekling. Cukup yo tidak ada rekayasa. Iki boleh ta Mas? Tutupe ae. Capek kok iki. Saya dibuka sik abang. Kok nganti pecicil. Iki abang iki. Nah. Ayo Mas, Mas.